Muhammad ibni Abdillah wa yaqa di kitabillah. Muhammad ibni Abdillah wa yaqa di kitabillah. Alaika ummatun qadrat tujahid fi sabilillah. Alaika ummatun qadrat tujahid fi sabilillah.
sholatan daimatan bidawamil mulkilahi limang waktu wajib dino lan wengi dilakoni kanthi mantep ana ati ojo lali tumanina kanthi khusuk angiringi welakae adane dikumandangke enggal utuh banjur budal jamaahe likur derajat iku tingkate istiqomah muga wae ditindake salat iku dadi jagake agama salat uga dadi amal kang muga kita tansah bisa anindano salat wajib salat sunah diamalno salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillah sholatan daimatan bidawamil mulkilahi waktu wajib lino lan wengi dilakoni kanthi mantep ana ati wajib diterekne ojo lali tumanina kanthi khusuk angiringi welakae adane dikumandangke enggal utuh banjur budal jamaahe pitulikur derajat iku tingkate istiqomah muga wae ditindake salat iku dadi jaga